Oh, mantap. Pol. Assalamualaikum, Deng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Balik sis genah. Mau nagih utang meneh sono wae. Siap. Sabang bayi. Assalamualaikum. Salam. Waduh, Aku surat kamu. kowe iki buka lah enggak ngode-kode gas lho. Ya salammu dhewe to. Piye? Wis jatuh tempo lho iki. Wis 2 bulan lebih enggak bayar awe. Duwe wis manak gudi lho. Ya piye wong aku lho duwe dhuwit bayar kok. Kowe iki piye? Mintane aku tak golek kerjaan dhisik engko lawes aku entuk kerjaan baru tak cicil. Tenan to ora? Ya tenanan to. Kok manakne suwi, bingung kowe. Ora wis to tenanan. Perang dino nang. Tong dino nah. Kan yo. Ya, Masak balekno. ya bali ono. Kapan ngendi? Kowe rene kerjaan pun akeh utang ya. Aduh, donya arep amblek. Panas kok ini. Enak gaya. Duh Gusti. Golekno gawean aku sing layak, sing halal ben kena tangga nyambung urip. Ngene iki terus wis ra iso urip aku. Piye? Wis tak golek gaweane lah, tekok-tekok beresan sampe lebih enak. Ya Allah, aku butuh piye ya Allah. Arep kendhat mati, arep sampe karo sapa ngene iki lah, tak mlaku-mlaku wae lah. Sapa ngerti aku oleh kerjaan. Semeneh semangat lah. Panas wis. Wis ngopene sik apa ya? Wis, ngalor ngidul nek panas amblek kok piye meneh pukul es tangtung-tangtung. Kareng kono ya. Ngomong apa? Karete sapa ya? Apa ya apik marang beres apa ndri? Terus sik kene lak no. Berarti wong ning laga tekokne nek beres nek nyambung urip kok. Haredang, panas. Wah, ngentek sik lah. Dan rasa tenang pikire. Iya, memang urip kok. Woi, kowe nyapa nang kono, Dol? Nyapa ki lho laran panas dalam Nah, kondi kowe, Mom? Oh, Mas. Mau ngolah menu raimu. Ana beban pikiran apa? Alah akeh. Aku arep curhat. Curhat apa kok wong gede curhat barang. Nah, piye? Seriusan. Piye ya, Dol? Ngene iki. Utangku akeh, gawean renek. Utang berbulan-bulan ndoke bayar, terus iso ning gambar ndoke babone kebayar. Piye jal ngene iki solusine, Dol? Cangkem apa kesel ya to? Lan dhisik nyapa utang ndok rasa babone barang. Lho, lah sing utang kowe kok tekok aku ki lek kepiye ta iki? Bah, kowe kuwi lho goblok men lho. Sing tak maksudke iki utang anak cok, utang duit, kudu babon dasmu iki perlawanan kata. Ayo ngerti. Alah. Wong wis miskin kok ada ulah utang barang. Lah situ gawean urung? Yo blas, sameng kae. Golek gawean nang ndi iki? Iya, aku mau ki ya rasan-rasan, mangan narane kene koyo
karate koyo ora nang jereh kok yo bomen sapa sih kowe? Kok golek wedhe kok kan dene mending nyambung urip. Ya wis, ayo, dek makan. Ayo mangan. Kering sudah rasanya air mataku. Terus menjelaskan kok main ini yo. Terlalu banyak sudah yang tertumpah. Piye. Mana di? Apa yang golek rokokan lho lek lagi ya? Arep kok ini dari kamu? Ladang di. Oh, ladang kuwi. Iya. Kalau lek omahe kuwi. Yo suwun eno. Oh iya iya. Nang tutuk ngelakon. Oke oke, suwun lek ya. Ayo tolong malah. Lek. Lek. Assalamualaikum. Lek. Waalaikumsalam. Anu, ini Mas. Kamu iki lho. Ada perlu apa ya, Mas? Karate kayak enak sono. Ngomong apa sih, Mas? Setelah kamu suwi mangan tempe ya mudeng. Ini loh. Gini loh, Mas ya. Saya tadi kan lingguh di sana di karetan. Iya. Kok karetnya nggak ada yang beres ngono nah. Kiri Bapak gendut kono mangi kayak sampeyan karete. Nek sing beres ada yang beres belum? Oh, alah kebetulan ladang saya itu belum ada yang beres, Mas. Kalau kamu orang semua pengen kerjaan, boleh silahkan untuk beres. Bagi dua. Ada yang panas. Kok panas gimana orang ini? Namanya siang, ya panas lah. Lah, we iso ora Deng beres karet kira-kira. Ini Yo demi kerjaanan yo iso rese kudu iso to. harus nggak boleh iso nggak iso, harus bisa, Mas. Ya. Soalnya ini ladang bagus, nggak boleh dirusak. Ya Mas. Iya. Ini tak beres ya Leo. Oh, mulai besok pagi, Mas ya. Biasa tuh hitungannya. Nah, langsung store sini aja. Oke, langsung lanjut. Sun. Hati-hati. Alhamdulillah ya untuk kerjaan berjuang demi masa depan menyambung urip upo. Cuk, beres ya. Keren tau Mang? Ya. Kali dia ya. Oke. Beres ya teni. Ya ya. Jam 8. Wis iso iki. Setengah 8 ya. Kayak bukan beres ya. Kan beres lah. Bendol mau siap-siap apa kurung ya sama nak beres. Biasanya kok goblok gitu kayak Wis wayahe. Beres. Oh. Pedagangnya bener ya. Dol. Ora apa to, Dol? Wah, cita budal kok iki. Tapi ya. Lah kok sing mentau iki budale kurang gasi kowe iki. Baru budal jam 4 subuh. Lah iki kelas bisa dosi. Lah pisah gak ngene to nyapok. Tak minggu. Amal sampe laras lah. Gene lho murung-murung. Males. Kowe nimbang dek iki perang kilo karetmu regane piro? Dadi 50. Gane gur 1000 lho. Murah men to saiki. Terus aku bayar utang kira cukup ora. Lah kok aku mbok kon mikir iki lho apa ya aku ki anu mangsamu ra mumet tapi urung nggo tuku beras sekilo piro. Urung angsuran bange. Urung tuku tetek bengeke. Lho yo mangsamu luwih mumet aku to iki, Mang. Urung nukokne klambi anakku jajali. Piye? Ngene iki golek sabutan kerja apa meneh lho. Kayane lak bendere ra cukup duit. Coba ya, Dok. Yo ngene iki lho, Ndeng, lek dadi wong apik iki. Apa pekerjaanmu, sepiro gajimu? Dadi wong apik kuwi mung akeh cobaane. Sepiro gajimu, gedemu sepiro, cilikmu tetep disyukuri. Suatu saat lo bahagia akan datang menghampirimu. Nah terus lak ngene iki carane kapan sih? Terus utangku kapan lunasi? Oh ya wis ana yo, balik sarapan mbok wis masak ya mulai. Oh iya wes, Ndeng lah, karetmu ora demen-men. Ya Allah. Muga-muga karet iso larang ya Allah kena bayar utang. Amin.
tapi dalam mimpi ya Allah. Negara dilarang.